Oh. Lah niki bingung ya sing. Ora betul apa-apa. Oh, sampean ngarani sapa-sapa ya ora iso nyawange kok dadak bingung. Pon milih. Nganti ngulu widu. Kula pilih kemawon nek bingung. Mboten. Mbok. Tak milih dhewe mawon. Oh, nggih. Sapa Mbak Ika? Sapa Mbak Tatin? Mbak Tatin mawon. Lah tenan. Aku wis ngerti. Kok dadak ragu-ragu. Ayo Tin, kancane Tin. Ya kok niku ragu-ragu lho, Mbah. Mbah napa Pak Den iki? Om Fred ngono wae. Nek sempeten iki Om ya wagu to, Mbah. Nggih Mbah Om ngono. Mas Fajar. Nggih, Pak. Sampean gak iso ngarani niku sampean mbayangke Tatin kaya napa? Kok mboten iso mbayang. Pripun? Ayo kudu bloko lho. Kudu omong. Nah, aja digetak-getak Tin. Wani milih aku apa? Alasane apa? Mudhar ora wae. Wis tak tinggal ngombe wae iki. Ngapa lho ya melu ngedekno? Dimimikke piye? Deke ngelak tenan lho dina cocok. Tak ombekke. Piye sih kuwi arep dombekke kuwi? Aku ki anggere weruh Tatin kok ngelak wae. Lah kuwi arep dombeni Tatin kok emoh. Piye tak ombeni apa piye? Arep mie. Anu wae langsung dhewe aku. Langsung dhewe. Dewe piye? Pripun Mas Fajar? Nggih, Mbak. Kok milih kula alasane napa? Soalnya Mbak Tatin itu sindan favorit saya. Waduh. Bisa. Karena ya suaranya juga Kenapa? Bagus. Saiki kalau Mas sampean mau tak takoni durung wangsulan. Pripun, Pak? Sampean kok milih Tatin iku milih bayangke Tatin kaya napa? Kaya napa? Jujur mawon mboten napa-napa, bebas ngerti kene iki. Pripun? Napa lemu, napa kuru? Meneng penonton ki meneng wae. Ben Mas Fajar sing ngomong kok. Syaratnya ora oleh didumuk. Aja ngene duwe kleru. Ku mah tekan dinti mah bahaya. Lah iya no. Iki lho, lek nyekel meke nganti ndredeg lho pisan. Ampun ndredeg nggih. Lah ndredeg nahan sing siji Nahan apa to? Iki kabel iki lho. Nahan kabel iki ndak kecer mikir. Ketake ya urung buyuten to, Mas? Urung. Dereng. Ki omong. Karena nggih menurut bayangan kula nggih Mbak Tatin niku nggih biyayane nggih. Oh, dibedhek mboten sida, Pak. Lemu ngoten nggih. Nggih, lemu, semok ngoten. Ra sida kok getun. Lho, Mbot. Halo, piye, Mas? Piye mau diteruske sik? Lemu terus apa meneh? Lemu tapi nun sewu Mbak Tatin menika mempunyai napa nggih suatu akhlak yang mulia. Amin, kok tekan ngono to, Mas? Ya wis sak karepe kok. Mbok omong bentuke wae rasa tekan akhlak-akhlak. Ya bentuke nggih tetep lemu. Terus ya gimana? Ya gimana? Maunya Mas Fajar bagaimana? Motor ora, maunya ya bubuk saja. Mau bubuk ta? Entuk ora apa-apa ora masalah. Ning saka kene ora kena dituntun. Ayo. Tekan kamar. Tekan kamarku ora kena dituntun mlaku dhewe. Modal ora, kowe ora nglekar ning sumur. Oh, marah weruh. Mak kleru liya-liyane bahaya. Monggo Mas Fajar ngaturke digandrung dituduhi suaramu Mbak Tatin. Ya. Bawanipun dandang kula Pak menika kagem pepingit kagem sedaya kagem kula lan sedaya masyarakat sedaya umat ingkang ngrasuk agami Islam lan agami liya. Nggih. Napa nggih? Wis. Nggih dawaken wuyung nggih Pak. Oh nggih, dawaken wuyung. Ya, mangga. Wasitoti ora aku jujur kok wis aku kon ngrungokke wae pales kok aku. Lah kowe isane ngopo lho? Ayo mimik kowe mah. Oh isane dhewe-dhewe kok.
Joget ya joget. Ayo Mas. Saking prawinasis eno ngeling ana yen urip ing donya. Ha, ki piyai tunanetra iki suarane kaya ngene. Kae sing done kono sing maju tak kon nembang. Ayo. Ya wis dapukane dhewe-dhewe kok. Mesti doane kok. Weh, gak nembang. Ah, iya. Akon. Kok nyetrum kaki we gemang kok nyetel lah. Ayo Mbak Mas Fajar. Ya Mas Fajar ya, Mas. Bebasan mung mampir ngombe neno salat kang limang wektu kudu tansah dipun lampahi lelo iku cakak agama bakar tikang. Kok ya ana swara pitik nang kono engko ge ana sing nyolong ki. Oh, kandang to. Kandang pitik, Mas. Hati-hati, dirapeti. Luhur lelo ngetohkan tumindak mungkar yakti hurip mangyo tentrem lahir batin eno Mang tirokke swara cengkok kula niki 500.000 Mas. Nah, iki kayak kemarin. Iya. Eno. Yo, 1 2 3 4 5. Monggo. Bejo donya akhirat. Ya, enggak tampani enggak. oh apik bener kok ya. 200. Mriki terus lurus. Ah, hop. Ora ngawur kok ya. Mbok yo ngejak kula. Aku ki ora njaluk. Konjur nyeluk Niki tangane mang maju. Nah. Konjur bareng kon terus kok njur digaspol. Iya. Pak Siana ya ora gelem ngeterke lho. iki kita tak terke semlang nek dibagi. Ya ora ta ya. Pun iki Mas. Niki ngidak kabel kula nggih. Men tidak wae nek kabel Siana iki. Ben saya Apa? peyok.